Wiwit tahun 2003, 2003 2004. Menawi panjenengan milih sajian betul-betul punapa mboten sajian sanesipun? Ya, terus kok pecel kan gampang masake. Liyane ribet, golekane angel. Kalau rumiyin modalnya pinten ingkang dibutuhkan kangge sajian betul-betul? Sithik cukup 100.000. Barang punapa mawon ingkang dibutuhaken? Barangnya pedagangane. Barangnya peralatan dapur. Haruslah peralatan sing bulan. Dagangannya apa meneh? Sajian betul-betul niki untung napa rugi? Ya untung lah, mau dagang ya boleh untung. Dinten-dinten saben dinten angkal untung pinten? Untuke kena nggo sangu anake. Ora kena diitung, kena nggo sangu anake. Unut mangan. Ora kena diitung duit. Kalau rumiyin sajian betul-betul ingkang pisan wonten ing pundi? Ya wis langsung ning kene. Langsung warung iki. Kalau rumiyin sajian betul-betul ingkang sepisan langsung gawe mobil napa boten? Ora. Magro ning manuk. Panjenengan sajian betul menika kelingan napa tetap Keliling apa nang netep. Dinten-dinten saben dinten nyetaken banteran pinten liter? 3 liter. Mengapa harapan usaha panjenengan sak lajengipun? Harapannya bisa berkembang cukup berkembang dan berkembang. Matur suwun sanget nggih panjenengan sampun turun ila wawasan untuk kita tunggaken mugi-mugi usahanipun